metune awak dhewe nganti nganggo lancaran pariwisata. Oh, ngono. Sut, iya Made, Gong, apa mau? Hei, iki wancine gara-gara to, Le. Oh, gara-gara iki. Ah, yen koyo mangkono, awakmu lan aku ayo paring pamibur marang kang kagungan kersa. Oh, ngono. Paring pamibur iya. Nah, wong awak dhewe dibekakno rene iki ya butuhne paring pamibur. Oh, ngono. Lah karepmu mok. Ah, nyuwun sing klasik-klasik dhisik. Oh, ngono. Lah, njaluk apa pasrah marang Waranggana. Iki Warangganane pinter-pinter jan hebat-hebat. Cantik-cantik kabeh. Oh, ngono. Karepmu ya sing klasik nah. Oh, ngono. Aja nganti ninggalno sing klasik. Oh, ngono. Lah apa? Apa sinom? Apa uler kambang? Oh, ngono. Semarang-marang Ibu Waranggana. Oh, ngono. Lah sing nyuwara, kan saka tlatah Mojo Anyar. Aku durung krungu suarane sapa? Mbak Ayu Dumeh. Oh, ngono. Uler kambang napa sinom napa bakune dambel jampi saya. Monggo. Suara
ngene biasa lek dhewean. Lah adike ayang beb. Sopo iki? Rumah saya dhewe. Oh. Ya nek nyelok aku. Adike ayang beb. Kari adik gue memang suarane. Oh, ora bronto. Ora. Ayen. Sing kayengen. Oh, ana sing nyuwun sambel klothok. Ah, enak nah. Adem-adem iki. Ayo. Sing kain mau. Apa nah? Aku tahu krungu adikku Roro iki gawe caping gunung ning Madurawan. Oh, enak. Iya, enak iki. Caping gunung Madurawan. Ah, sapa nak? Lho adikku Roro. Enak iki. Oh iya.
minangkani sapa? Ketambahan padalan. Gelang alit kali bajing loncat. Oh. Kita kan jumeneng Mbak pinggir dalan kali. Gelang alit kali. Oh, adikku Rita. Wah, ini cantik ini. Kali Mbak Rurong nggih. Oh, nggih. Cek mboten adem. Ayo Nusantara sepote yo. Ora dibawane. Kali bajing loncat. Oh, langsung mawon. Iya langsung mawon.
loncat. Adem. Ayo Rit. Banjur bajing loncat. Sigrak. Oh. Nyamleng. Oh ngono iya. Jan. Waranggonane jan cantik-cantik. Suarane hebat-hebat. Lah iya nak. Tak dulu saka kene kaya kontes widodari. Oh ngono. Wah, jan. Kong apa mo? Wong seneng-seneng aja nganti kebacut. Oh iya mo. Ku nak dadi seneng nak. Oh ngono iya. Ibarate wong mangan iku lho, Kong. Apa?
Umpamane wong mangan kakehan iku ya kemlakaren. Ngono. Umpamane wong ngombe banyu tawa ngono kakehan ya kelempoken. Sing bener ya apa kok? Ya sedang-sedang sajatune. Oh ngono. Kok apa mo? Kahanan ing jagat kaya ngene. Oh ngono. Ayo mo. Kahanane jagat iki wis gonjang-ganjing kaya mangene. Ayo nak. Lah pancen jagat utawa kahanane donya iki saka rumangsaku, saka ngertiku, saka kadewasanku apa-apa. Anjene jaman iku dibagi ana papat, Gom. Oh, dibagi ana papat. Siji diarani jaman emas. Angka loro, jaman perak. Banjur kaping 3 jaman perunggu, kaping 4 jaman wesi. Oh, ngono ya, Mak De ya. Jaman emas iku ya apa sih tegese, Mak De? Ha ngene nak. Jaman emas iki akhlak imane manungsa iki isih ganep. Umpamane motor kendaraan rudane iki isih ganep, isih jangkep. Ngono ya iya. Mula digonan dia ya gampang. Oh, ngono. Iku diarani jaman emas. Iman akhlake manungsa, paugerane manungsa iki isih utuh, isih ganep. Wong tumindak angkara iku isih jarang. Oh, ngono iya. Lah banjur diarani jaman perak iku apa, Mas? Diarani jaman perak iku akhlak imane menungsa, paugerane menungsa, pinemune menungsa. Ha iki wis mulai sudon. Ngono mong. Umpamane rudane montor ngono wis kalong siji. Tapi isih mlaku mo. Iso mlaku nanging ya rada iku nak, rada kewo. Oh ngono. Ning isih akeh wong nindakno laku kang utama timbangane laku candala. Oh, banjur jarani jaman perunggu. Jaman perunggu iku apa mo? Ah iki nak. Akhlak imane menungsa, lakune menungsa sing apik karo sing elek iki imbang. Oh ngono, imbang. Mula ibarate motor ngono rudane wis kalong loro. Oh, kalong loro lak miring-miring ngono iya. Banjur diarani jaman wesi. Dudu jamane aku wesine ngono dudu nah, pinemune menungsa. Oh ngono. Wis akeh sing ninggal marang kautaman, ninggal marang wateke tata krama, lali marang budayane dhewe sing diuja budaya saka luar negeri. Oh ngono. Amoko budayane dhewe iki akeh wong mancanegara sing kebimbang kesengsem marang budayane dhewe. Akeh sing kesengsem marang keseniane awak dhewe lho. Wong awak dhewe sing duwe. Oh ngono. Kok gak gelem nglestarekno, gak gelem jaga lho. Oh ngono. Dadi ngono ya mah iya. Ah, diarani jaman wis iku paugerane manungsa iku wis akeh sing ngowah nang. Akeh sing ngowah wis. Wong tindak candala iku tumindak angkara wis gek dinding. Oh ngono. Rasakno saiki. Oh ngono mo iya. Lengen dudu duweke digawa. Ajene kahanane jaket iya.
kahananing jagat. Mulane jaman iku ya diperak dadi papat mau. Oh ngono. Mulane awakmu karo aku karo besut donya iki tak ibaratno sawah lan tegalmu. Ngono. Mula tandurana marang kebencikan lan kautaman. Oh ngono iya. Lah kelakon becik iku ketetet dasare apa akeh nak ning antarane siji kudu bukti marang Gusti kang wis nitano lan gelem nindakno sekabeh perintahe lan ngedohi larangane nak. Oh ngono. Iku ketetet lagu sing becik ya antarane kaya mangkono. Oh ngono. Banjur tresno asih ring sesama dasar adil lan bener. Oh ngono iya. Banjur darani guyub rukun samadan linambaran tunggal bangsa lan tunggal negara. Banjur apa maneh mo? Demen sarasehan ijol pinemu netepi sesanti abot padha denjunjung enteng padha cinangking. Oh, dadi ngono iku. Iya. Banjur budidaya cukuping urip mulya lahir kelawan batine. Oh, iya ya. Ah, iki dhewe iki duwe budaya sing koyo mangkono. Beda karo wong luar negeri ya. Budayane beda. Oh iya. Kono iku karo tanggane ae gak kenal lah di luar negeri. Cari sapa kono? Ya delok di YouTube iku nah. Oh, pek tau rono. Rasamu kok. Ya delok di TV ngono iku nah. Oh. Dadi ya ngono Mak. Iya. Ae budayane wis beda. Keseniane wis beda. Oh iya. Kok apa mo? Ayo nyidhek marang ngarsaning daramu kepiting urip Taranggono ya. Darani Janaka. Awak dhewe palingan panglibur iki saka rumangsaku ya wis cukup. Oh ngono. Tak kira dangah pengalihe daramu kepiting urip, Kong. Oh ngono. Ya dicithiki rono, apa karepe ya ayo ditakoni mo. Jare gunane lak ngono. Ha iya, jare gunane nggawa ewang iman ngono mo. Ya iya nak. Ayo dicedhaki mrono. Ampun kagiat Den. Kula ingkang marak sawandara. Kagiat para ingkang marak sawandara.